Oh, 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 alam fairi sang bopong cekal saking palagan bijin saking pati busono aglop petianing matianing pagelaran aku alam fairi sang bopong kakawru pocong apatim dan papat limo pancok. Sedih budaya jauh saja pikatung ngadu beradik kunci kamu rompek semati bidang yo rahayu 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 toto kali sakit sampai sekarang jati bawa dolang jagat diupat oleh jagat pangai sumur kami nyebut asal gusti kang akar ikut dateng jagat bukit aja hamba yang sanggup merobot robot prabu makulo cahyo mundo gelaran aku katon roh sirok sidrum merawan katon roh sampawa nek malang alisi setungetan kegunungan atanupah samirono datan halu mama hamung lambat hamat kapiar sesuara nek gongso tinambuh dinik pro prabungu ngelaras cek ngelaras ketembangan seraci memuji datang kersanik gusti Kedek
nyoto. Kukusik tupo katon kembelut kelut-kelut katipeng sawirono mangam barang-barang kandanya sundul hari kayangan jungleng saloko orang-orang tarik tutur-tutur tarik diwa kelawan dewi sami gojeng penggali kena sawapir sang bom angin wajeman wani sang karma mujan. Sun puji marek pangeran marek pangeran moki kadang kita sami kaliso ing sampi kolo sampi kolo dino salah no ing panunggil ngrungkepi sarta junjung manggala cahya mudha pinaringan inanggih rahayu itu manggolo cahyo mudo manggolo cahyo mudo kali saesan kolo cek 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 mati bikin mas satunya mas Hey! Hey! Shakot! Shakot!
Lor, aik mati aneng, pak dilaran aku, hari sang bongo, manggolo, cahyo, mudo. Aik kang ongos pisang, ngaurike belat papat limo pancer bumi, geni, banyu, kelawat angin. Soho memuji datang arsani gusti kang akar ikut berating jangan impang acam. Angin berhagelar seni budaya jawi mentalan siang sak nengkep tansa. Mikantuk anugerah ini gusti kang berpeng tempat di pinang gerai. Rahayu. Rahayu itu tok alis. Saking sambi kolo. Waroko. Manggolo. Cahyo. Ucok. Wastaniro isang pemain matian yang pagelaran agung katon jaga gerak pindo tuku Sinugarto gedruk tantolo kaping tiga ngapin ibu bumi pertiwi awit gusti kang oho memaring-maring sandang lawan pangan lantaran bumi lawan lagi ibu kiti suni diupandu ngepangis tukang milu jengi pangacap poro putra-putra agen penahangai yang karyo tancah pinangnya rahayu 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 itu tuk alis caken sambigo. Wah, roksu. Manggolo. Cahyo. Mudo. Wastanilo pecut yoi seman diman yen kinondro yen ngadeg cecek pindo tejo yen melengkung tanjaya pindo ngeluwo joyo kasusun dikadeng kumpetit ke seman diman bupan sanjoto sinapet ke gunung pangkutur yen to sinapet ke segoro bakal bisa wapak yen sinapet ke panlolo bakal cikar merapak. Suara ini betul sebeglar sundul ngantos yang tarik sopindo meledek hing mongso katiko waroko manggolo cahyo mudo ae Manggolo cahyo uto Sutrisno, seni budaya Jawi ingkang satu inomat. Amit, amit, amit pasang kalimat api. Ing diki kawula gelar seni budaya Jawi. Amit, pitungkasing leluhur tuwi ngundi. Sok-sok kang temen hak leluri seni budaya Jawa. Bakal antuk kranugan ing Jawa Tengah ngurping tumati aning sabali. Sok-sok kang temen kanggo kayungan seni budaya Jawa bakal kena bendune kawula kapindo rasulilah. Sopo kang gemen itu minta pecik bakal ketitik kang minta ya Allah juning bakal sirno surat dirojai ini ngerebur dining pangas tuti kanti asutanti joyo joyo wijayanti
Ugi tansah pinanggih marahayu tutu kalih sabiko waroko manggolo cahyo ujo Thank you.
sakit dur sakit radane para kadang putra ing kadyan ing magelaran ing madyan ing pagelaran agung candraning para putra-putra kawula ingkang sampun ngrasuk busana tata kaprajuritan babar
Toto kaprajuritan Solalatan Kadipaten Bantarangin prajuritan Prabu Glono Sewandono. Engkang sediane ngarak Prabu Glono Sewandono tumuju ning Lalatan Kadipaten Kediri. Prakatan Sutrisno bagah kados menapa babaring para putra-putra kawula monggo kita pirsani ngantos paripurnan ning seni kulinge manggula cahya mudhun. Para tamtama manggala cahya mudhun mangkana pari-pari. Untaping para putra-putra. Baya. Siap. Thank you.
Tak seranan di short pikat puluh tebal.
wis katon blabar ing madyaning margi hamrake ning alun-alun Kadipaten Kediri Prawadya Pala saka pangarange prajurit ing Prabu Rana Sewandana nenggo arawe kusumaning ayu Dewi Sangga Langit boten sronta wonten prajurit ingkang gawe geger ning paseban Jawi geru-geru swarane alaping Prawadya Pala yen kinandha katon galiah-galiah pindha gajah wilaka struti
Ritno
Rasa setengah kedat, gedung kuling pertama.
Sistem profesional Elsa Audio.